Bogor podo cedak ogah tekno podo rungokno dorimio aku duwe cerita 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 urutku pas karo kanca-kancaku sing kepimpin lan dolan aku podo ra iso rumangsa elinge jaman semono kan tetep pamit banjur lunga sithik akeh disyukuri kekiwan sifat sukses berkah itu rezeki sing siji dadi sengkuni langkah e koyo Jaman semua